Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Hadratal mukarramin dumateng sedanten masyarakat genengan khususipun ingkang rawuh wonten masjid napa niki Baitul Muttaqin ingkang kawula mulyakaken lan mugi-mugi seduanten dipun mulyakaken kaliyan Allah Subhanahu wa taala. Kalawan ucapan alhamdulillahirabbil alamin, kula lan panjenengan sedaya saged mekempal malih setiap bulan Ramadan dalam rangka pengaosan menjelang berbuka puasa. Mugi-mugi ngumpuli kula lan panjenengan sedaya biniyatit thalabil ilmi, dengan niat ngaji, dengan niat golek ilmu sambil ngentosi buka puasa niki. Mugi-mugi estu angsal ridho saking Allah lan mugi-mugi saged ndadosaken sebab dipun paringi Allah tambahipun rezeki ingkang halal ingkang kathah, rezeki ingkang barokah, rezeki ingkang melimpah, rezeki ingkang turah-turah, sehingga saged damel tumbas tanah lan sawah, sehingga saged damel ziarah Mekah lan Madinah. Lan mugi-mugi kelawan lantaran pangaosan niki saged ndadosaken kula panjenengan sedaya dipun takdir menawi tilar dunya dipun paringi husnul khotimah, amin ya rabbal alamin. Kelawan wasan sholawat biqaulina Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mugi kula lan panjenengan sedaya dados umat Kanjeng Nabi ingkang angsal kathah syafaatipun Gusti Baginda Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tarawih ingkang kawula mulyakaken, biasane niku nek sonten iki udan biasane. Tapi niki wau dilalah alhamdulillah wonten Jawa. Duka nek teng mriki. Soale niku wau terang wonten teng griya niku. Ket injing wonten teng Jawa 14. Teng mriki terus pundi? Sami nggih. Wis pokoke ana udan niku panjenengan ampun sambatan nek saged. Nggih, Kanjeng Nabi soalé ngoten niku. Jadi jenengan itu meskipun kondisi ini udan itu tidak menguntungkan, misalnya jenengan nek dodolan es nek udan tak boleh gak payu sih. Nah, senajan to ngoten niku, senajan to udan niku menghalangi panjenengan golek rezeki misalnya. Tapi nek saged panjenengan ketika wonten udan tetap husnudzon, tetap ampun ngersula, karena niku mangke manfaate balike teng jenengan. Jadi enak gawe balike tengene kula panjenengan sedaya. Ya karena udan niku barokah. Udan niku wis barokah, barokatun minas sama. Udan niku barokah saka langit didukno nang donya. Nang donya iki perkara sing paling murni halal udan. Banyu udan niku paling halal timbangane duweke jenengan kadang gak jelas sih kadang-kadang. Iki wis lantaran omake wong wis dicekel wong omake. Kadang hasilnya ngene meskipun halal kecekel jenengan halal, tapi sadurunge paling kesaring haram dadi halal teng jenengan. Sing jelas kemurnian halal gak koyo udan. Lho udan niku murni halal e. Cara jenengan misale nampani banyu udan langsung dikonsumsi. Iku halal, halalan thayyiban. Lho nggih murni halal sekali campuran, soalnya langsung saka Gusti Allah, saka langit didukno nang dunya. Makanya udan niku dawuhe Kanjeng Nabi ketika ditangleti Sayyidah Aisyah. Niku dawuhe udan niku perkara sing barokah. Niku Kanjeng Nabi dawuh ngoten. Salah satu niku udan. Lah ketika wonten udan, Kanjeng Nabi niku nek ningali wonten udan, idza ra'a al-matar niki hadis saking Aisyah. Jadi Aisyah niku matur omong-omongan ambek Kanjeng Nabi takon masalah perkara sing barokah. Salah satune udan dawuhe Kanjeng Nabi iku sing barokah. Matur wonten Kanjeng Nabi niki sanjange Aisyah. Jadi hadis saking Aisyah idza ra'a al-matar. Kanjeng Nabi ku nek ana udan niki sing dawuh garwane. Jadi Kanjeng Nabi ku idza ra'a al-matar nek muasi ana udan mudhun. Kok ini ningali nek enten udan.
Pola Kanjeng Nabi niku donga, ngamalno amalan utawa ngamalno donga. Lah iki donga iki iso diamalno nek wonten udan. Hadis sahih riwayate Imam Bukhari Muslim utawa muttafaqun alaih hadis ini disepakati Bukhari Muslim. Jadi Kanjeng Nabi nek enten udan iku pola Kanjeng Nabi niku dungane Allahumma shayyiban nafi'an. Lah apa jenengan? Iku donga wis umum. Tadi ben ana udan, mbok iku udane deres, mbok iku udane arang-arang. Pokoke setiap enten kudune udan saged diamalno. Lah iku iso ngamalno nek ana udan. Ben Kanjeng Nabi ningali enten udan dawuh Aisyah. Niku Kanjeng Nabi mesti donga Allahumma shayyiban nafi'an. Donga nek gak ngerti artine yo gak enak. Allahumma Gusti Allah shayyiban mugi paring udan deres saka Tuhan. Malah njaluk terus udane. Tapi nafi'an kang manfaati. Lah iku dijazano ambek para ulama-ulama sepuh. Nek mari donga iku iki kok manfaati balike nang awake kula jenengan sedaya nek gelem ngamalno. Nek mari donga iku njaluk hajat. Misale Allahumma shayyiban nafi'an. Gusti dagelan kula niki lho dereng pajeng, panjenengan paringi pajeng. Fa insyaallah kelawan kaya deresi udan rezeki kula dados deres. Ngoten pokoke jenengan njaluk nanging Gusti Allah. Makanya ketika ana udan, ben udan iku memang barokah. Ben udan iku memang nggawa manfaat. Jenengan ampun ya Rasulullah, panjenengan syukur ya Allah udan. Senajan toh mungkin udan itu menghalangi rezeki jenengan. Pokok pesen yang Kanjeng Nabi, ojo sambatan, ojo ya Rasulullah. Soal udan itu barokah, soal udan itu tondo rahmati Gusti Allah mudun. Tapi carane panjenengan manfaatno, yo ngamalno kaya dene dungane Kanjeng Nabi. Idza ra'atal matara qala Allahumma shayyiban nafi'an. Tu Gusti panjenengan dadosaken udan iki udan sing manfaat. Niku diijazahno mbek kiai-kiai biyen tambahno hajatku gak apa-apa. Tapi jenengan menawi gak ada hajat napa mawon jenengan tambahi Allahumma shayyiban nafi'an. Tu Gusti mugi udan niki panjenengan dados udan sing manfaat. Udane niki terus Gusti rezeki kula nggih jenengan paringi terus. Oh ya terus udan misale. Pokoke setiap enten udan niku saged diamalno donga niku. Ha iku dungane Kanjeng Nabi. Mula sangka niku nek musim udan ngenten iki panjenengan ampun kata sambate nggih. Soale sambatan niku gak iso dadekno lancane rezeki. Lho nggih kok. Sambatan niku boten perintahe Allah. Umum sambatono kelawan donga njaluk nang Gusti Allah iku sambatan sing bener. Jadi ojo sambatan nang makhluk nang menungso percuma. Sampeyan sambatan nang tanggane belum tentu diutangi kok. Paling nek dirungokno ngene iki. Nek gak ngono ya wis dikandani ngono iki. Ditolong tanggane belum tentu kok. Nek sambatan nang menungso niki wis ampun diharap-harap sambatan nang Gusti Allah sing paling sae damel donga. Untuk uni astajib lakum jalur onang aku tak kei kados dene niku nek enten udan nek saged ampun sambatan nek saged tetep bersyukur la in syakartum la azidan nakum tetep bersyukur ngamalno dungane Kanjeng Nabi. Hadis sahih niku Allahumma shayyiban nafi'an kan namung gedhi ya soalé iso diamalno nek pas ana udan manten-manten tambah hajat. Setiap ana udan muncul wis ta sing istiqomah hasil-hasil hajat. Pokoknya benar-benar udan amal, syukur Allah, insya Allah hasil. Napa malih saat ini momen bulan Ramadan. Bulan Ramadan itu kan pimpinane bulan nggih. Dadi pimpinane bulan iku bulan Ramadan, nek pimpinane dina-dina Jumat. Nek pimpinane salat sunat, salat rawatib, qobliyah subuh. Ingkang napa jenengan nek nglakoni sing nang pimpinane ganjarane luwih akeh timbangane mboten. Nek nglakoni nang pimpinane ganjarane luwih akeh. Salat subuh mek 2 rakaat qobliyah subuh, ambek salat ba'diyah zuhur petang rakaat. Iku ganjarane akeh qobliyah subuh 2 rakaat. Soale pimpinane. Jenengan padha-padha sedekah nang dina Jumat ambek liyane dina Jumat kacek ganjarane.
Podo-podo sedekah nang di bulan Ramadan ambek bulan saliyane Ramadan kacek ganjarane. Nah ngeten iki bulan Ramadan akan tiyang sedekah sih nggih. Pernah suatu saat niku Kanjeng Nabi ditangleti sahabat. Tangleti ngeten, Kanjeng Nabi ayus sedekati afdhal. Sedekah ingkang utama niku dos pundi Kanjeng Nabi? Sedekah ingkang sae niku dos pundi Kanjeng Nabi? Ditakoni sahabat wonten, jawabane Kanjeng Nabi, qala di hadis Imam Tirmidzi insyaallah taala Tirmidzi. Jadi Kanjeng Nabi jawab qala shadaqatun fi Ramadan. Sedekah ing dalem bulan Ramadan. Iku sedekah sing utama. Ketika ditangleti sahabat jawabane Kanjeng Nabi ngoten. Jadi ing dalam bulan Ramadan kali nintuni bulan Ramadan kancing hasilnya. Apa nek bulan Ramadan sedekah boten sae. Jadi sedekah niku sae. Luwih sae maneh, luwih apik maneh ing dalam bulan Ramadan. Lah ngeten iki biasane kula tingali nang desa-desa iku nek Ramadan kakek wong sedekah. Apa meneh nek arepe takjilan niku. Nang musholai nang masjid iku padha ngetokno sedekah dhewe-dhewe nggih. Ngoten nggih. Ngoten niku nggih enten dasare. Yo ana alasane salah satu riwayat Imam Ahmad. Jadi man fatara iman sapa wong sing fatara niku mokel lan kono maksude ngekeki buka mbuh panganan mbuh minuman. Lah kata sih sak mangke niku nang musala apa meneh ana kegiatan ngaji ngene iki. Iku kadang-kadang wong-wong iku sing duwe dhuwit iku khususe iku burakan lomba api-apian ngekeki sedekah digawe wong ngaji ngenteni buka. Wonten teng desa-desa niku kata. Encene enten dasare dan iku memang sae. Nek kula niku setuju, ya meskipun nek wong sugih kadang nek dikongkon ngaji rada angel kadang-kadang. Tapi setidaknya iku dunyane ngaji wis lumayan pisan timbangane gablas. Luwih apik maneh jenengan iku ya sedekah ya gelem budal ngaji luwih apik maneh. Iku nek saged panumpang mboten saged minimal lah sedekah sing ngaji ngono. Tawa bondone dunyane sing ngaji iku pun suwae kurang. Tapi umpama kober umpama sempet ya disempetno melok ngaji supaya kualitas dadi manungsa niki munggah mboten pancet ngoten. Ya supaya tambah rada apik ngoten. Jadi ketika niku manfaatoro dawuh Kanjeng Nabi niki manfaatoro iman sapa wong sing ngekeki buka nang ngene wong sing poso. Ngoten niku kutiba mongko den catet den tulis lahu kedue man apa ajru misli ini ganjaran padane wong sing poso. Mongko malaikat niku nyatet jenengan sing sedekah ngekeki buka wong-wong sing poso dicatet ganjarane kaya wong sing poso. Umpama jenengan boten poso, lah umpama jenengan iku wis poso ngekeki ganjar, ngekeki mangan, ngekeki buka wong sing poso dobel ganjarane. Ganjaran teko posone jenengan, ganjaran teko sedekahe jenengan, dobel ganjarane. Nek bulan Ramadan ini malah luwih kathah malih ngoten. Dadi umpama jenengan misale pas selain bulan Ramadan ana wong poso sing bukane iku seneng tanggung. Wis engko nek buka mroko nang omahku ana panganan, ana minuman iki wis buka nang kene ae. Jenengan gak melok poso, tapi niat ngekeki buka wong sing poso. Jenengan oleh ganjaran kaya ganjarane wong sing poso. Jadi kutibalah mislu ajri fa'ilihi latang kusu min ajri ini sayun ganjaran boten sudo. Maksudnya wong sing poso ya oleh ganjaran, jenengan sing ngekeki buka ya oleh ganjaran. Padahal jenengan umpami boten poso pas saliyane Ramadan iki. Lah umpami jenengan nek wulan Ramadan iki sedekah yo jenengan iku yo poso wulan Ramadan ganjarane berlipat ganda. Ganjarane sing masak, Gus. Nggih, masih sing masak ngono ki yo oleh cipratan ganjarane. Meskipun gak koyo sing ketokno dhuwit misalnya, tapi kan oleh berapa persene kan lumayan. Mungkin soal wong poso niku ganjarane tak terbatas. Nek ibadah lintune niku lak enten batasane sih. Ibadah poso sing ganjar langsung Gusti Allah.
Jadi setiap individu wong sing poso iku oleh ganjaran iku beda-beda. Yo ana sing poso iku mek oleh lesu ambek ngelak tok. Tapi posone sah, soalnya gak nglakoni perkara sing batal no poso. Posone sah, gak nglakoni perkara sing batal no poso, tapi gak oleh ganjaran. Ya soalnya pas poso senengane ngrasani uang senengane rasa-rasa, senengane yo tetep nguasi maksiat. Iku gak sampai batal no poso sih. Tapi nyudo ganjarane poso, makane posone oleh lesu ambek ngelak. Tapi nek jenengan poso turu tok. Sah poso ya. Sing penting meh salat-salat. Posone sah. Tapi ganjarane, ya wis ganjarane turu wae. Kan tau muso ini ibadatun. Wis oleh ganjarane turu. Wis lumayan. Lah jenengan kok poso, yo nglakoni ibadah, yo budal ngaji, yo ganjarane kuwata. Ganjaran teko posone, ganjaran teko ngajine, apa maneh gelem ngetokno sedekah, ganjaran teko sedekahne, apa maneh jenengan nek poso niku kados dawuhe Kanjeng Nabi. Ini hadis sahih, hadis Imam Bukhari Muslim. Man shoma wis umum ya hadis. Man shoma Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Man shoma Ramadan sapa wong sing poso bulan Ramadan. Ketika poso niku kok imanan wahtisaban. Kok jenengan niku percaya iman nek bulan Ramadan iki bulan suci. Bulan Ramadan ini bulan dilipatkan pahala. Bulan Ramadan ini bulan umat Kanjeng Nabi. Bulan Ramadan ini bulan ne Al-Qur'an. Sing suwai ibadah ngamal maca Qur'an. Makane kata dresan nang desa-desa niku. Bulan Ramadan ini bulan diampuni dosa-dosa. Pokoknya jenengan iman. Ketika nglakoni poso itu iman. Jenenge wong iman itu percaya. Jenenge wong nek percaya gak wani nulayani. Iman kan percaya. Nek percaya gak mungkin berkhianat sih. Nek poso kan perintah ojo ngrasani, yo gak ngrasani. Nah itu iman itu. Tapi nek ngomong iman tapi jenengan ngrasani berarti iman itu pertanyakan kan. Nah, makanya itu ganjarannya wong poso beda-beda. Semakin kuat imani semakin akeh. Imanan sing nomor kali wahtisaban. Wahtisaban itu golek ganjaran saka Allah, golek ridhone Gusti Allah. Poso niki memang lillahi ta'ala. Ora posone krana sing cilik-cilik iku wedi ambek wong tuwane. Gak poso digebleki wong tuwane, ana sing modele ngoten. Ah, maksud gak poso kata samoni kon. Lho ana sing poso model ngoten. Poso sah tak gak selagi ini gak nglakoni sing batal poso sah. Tapi ganjarane ana tak gak embo. Ngoten tapi nek poso niku ihtisaban. Golek ridhone Gusti Allah. Poso niku ngarep-ngarep bayaran ganjaran saka Gusti Allah. Tur wong iman dawuh Kanjeng Nabi maka Hufira mongko den lebur. Lagu kedue man apa madosa apa damakan wis liwat apa mabaya lima mindabihi nyatane dosa lima. Mongko dosa-dosane sing wis liwat, sing wingi-wingi. Sampeyan lakoni wingi-wingi. Dosa-dosa cilik tapi iku dihapus kabeh, ilang kabeh. Catetane syarat iman ihtisaban. Syaratnya jenengan kedah iman, jenengan kedah nek poso lillahi ta'ala, golek ridhone Allah, golek ganjaran saka Gusti Allah. Nek iman temenan golek ganjaran saka Gusti Allah, dosa kabeh sing wingi ilang kabeh. Nek dosa-dosa cilik tapi nek dosa gedhe iso ilang, catetane kudu taubatan nasuha. Masih sampean duwe dosa gedhe iso ilang, syaratnya kudu taubat. Taubatan nasuha. Taubatan nasuha itu nak nopo sih? Jenenge taubatan nasuha itu siji ngetuni dosane, loro mareni dosane. Ketika itu juga mareni dosane, ngetuni dosane, berjanji tidak akan melakukan dosa itu lagi. Manten-manten membebaskan tanggungan dengan Allah, tanggungan dengan manusia. Misalnya koyo utang dan lain sebagainya, sampean beres no kabeh. Terus manten-manten jenengan gelem nglakoni api. Itu jenenge taubatan nasuha. Nek belum taubatan nasuha dosa gede pun hilang selama bulan Ramadan. Tapi nek taubatan nasuha, nek dosa-dosa cilik, sing penting jenengan iman ketika poso. Sing penting jenengan golek ridhone Gusti Allah. Lillahi ta'ala.
golek ganjaran saka Allah. Berusaha posone dilakoni sampai apine. Fa insyaallah ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Dosa-dosa wingi ilang kabeh. Amane bulan Ramadan itu diarani bulan suci. Yo saate ono wong iku bulan Ramadan iku mau dadi suci tenan. Kaya bayi citas lahir ing dalem kang duwe dosa. Lho ana sing padha ngoten niku. Soale poso kan langsung hubungane mbek Gusti Allah. Sing ganjar langsung Gusti Allah. Saake-ake dosane makhluk sing gedhian pengapurane Gusti Allah. Makanya ketika jenengan pas wayahe poso niki bisa iman kelawan sempurna, ya ihtisaban memang lillahi ta'ala. Terus jenengan iku nglakoni perkara sing apik ketika poso. Berusaha sebaik mungkin. Kesempatan dosane jenengan ilang kabeh mungkin di dalam bulan Ramadan ini. Tadi manfaat bulan Ramadan ini kelawan sak sae-sae ini sing penting ditoto awake. Niate ditoto, imane digedhekno manten-manten lillahi ta'ala. Iku rufir walahu ma taqaddama min dzambi. Iku hadis sahih. Para ingkang kula mulyakaken. Selajengipun kula waca sing kitabe, nek kula lali gak maca kitabe, gak waca akhire sampe maghrib. Bismillahirrahmanirrahim. Niki kula nerusaken tekukane. Mboten napa-napa niki kitabe pancet ae kados taun wingi kan iki. Mulai sing penting iku tutuk nggone sampean itu kitabe sampean tekuk tutuk endi ngoten. Soale kula fa insyaallah nek muhtarul ahadis, iki hadise sahih sedanten. Dan fa insyaallah kula niku nggih nate ngaosaken teng lareng pondok wis khatam ping pira ngono. Sampai rada hafal nang jero isine. Hadis fa insyaallah niki hadise sahih sedanten. Dadi jenengan nek ngaji muhtarul ahadis wis gak usah ragu, langsung iso diamalno ngoten. Soalnya hadis itu wis pilihan disusun dengan huruf hijaiyah. Saat kita tasih huruf alif tasian. Berarti cek suwe cek wae hadise cek alif saiki. Tadi fa insyaallah hadise pilihan yo hadise sahih kabeh. Dadi jenengan umpama mangken ngaos nek paham jenengan amalno fa insyaallah selamat. Supaya ngaji ku enak ngaji. Masih jenengan gak iso ngamalno wis apik bisa. Padahal kanjeng Nabi nek dawuh ngono. Man ta'allama baban minal ilmi, sapa wong sing ngaji sak ilmu, satu ilmu misalnya. Kan kadang jenengan ngaji kan oleh gak sak ilmu tok, kadang-kadang oleh wake wae. Lah umpama oleh satu ilmu tok, man ta'allama baban minal ilmi ya'malu bi au lam ya'mal bi, iso ngamalno ta ora iso ngamalno. Soalnya aku yakin kok gak kabeh wong ngaji meskipun paham kabeh. Kadang ya ono sing gak paham kadang-kadang. Kadang ono yang pahami setengah-setengah nek ngajine sampai ngantuk-ngantuk. Nggih. Meskipun jenengan paham utawa mboten paham, pokoke jenengan gelem budal ngaji. Meskipun jenengan kok nek muni ono sing iso ngamalno, ono sing gak. Dawuhe Kanjeng Nabi, lam ya'mal bi. Ya'mal bi aw lam ya'mal bi. Ngoten iku kana. Muni kuwi wis luwih apik, wis luwih kana afdol. Muni kuwi wis luwih utama. Luwih utama luwih apik maksudnya min ayyusalliya min alfi raqatin tatawuan utawa min ayyusalliya alfa raqatin tatawuan wis luwih apik timbangane jenengan salat sunnah meskipun salat sunnah ping 1000 tapi gak ilmu. Jadi wis luwih apik padahal salat sunnah ping 1000 ku yo wae. Lha iku cek apik wong ngaji ngene iki lungguh. Wong ngaji ambek lungguh. Dadi tasik saya niku padahal pas ngaji yo gak paham padahal. Terus nek mulai yo gak iso ngamalno yo. Lha iku cek luwih utama, luwih apik timbangane jenengan salat sunnah. Dadi jenengan nek ngaji ku paham. Dadi jenengan nek ngaji ku iso ngamalno. Apa yo gak luwih manfaat kuwatah tengene jenengan. Manfaate kuwatah sanget. Atas dawuh Kanjeng Nabi nang Ibnu Mas'ud nek meseni ngono wis Ibnu Mas'ud niki cara peladene Kanjeng Nabi sing ngladeni Kanjeng Nabi bendinane sing natakno sandal sing ngepekno mangan misale tur Ibnu Mas'ud iku cara wong iku nek cara saiki gak pinter-pinter temen yo gak cerdas-cerdas temen yo gak wong duwe yo wong sampe ngladeni Kanjeng Nabi kan biasane sing melok-melok dalem sing ngladeni iku lak biasane saka kalangan wong sing boten gadah biasane.
Nek wong sing duwe yo gengsi tak gelem ngladeni. Wong wis duwe pisan. Lah ngoten niku, tapi barokah kata khidmah niku. Soalnya barokah itu bil khidmah. Al khidmah itu bil barokah utawa ana dawa al barokah itu bil khidmah. Barokah itu iso diperoleh dengan khidmah. Barokah itu ziyadatul khair. Wong nek oleh barokah mesti tambahi. Nek jenengan tambah sae tandone jenengan barokah. Kak duwe-duwe tapi uripe tenang tandone ana barokah. Soalnya gak kabeh wong dikeki barokah ning Gusti Allah. Barokah ngene Gusti Allah, dikekno Gusti Allah nang sakarepe Gusti Allah. Liman yasha min ibadi. Dadi sakarepe Gusti Allah sing jelas jenengan nek pengen oleh barokah kudu gelem temen lan usaha. Krana enten dawuh al barokatu la tujadi illa bil jiddi wal harokat. Barokah gak dikekno Gusti Allah illa bil jiddi wal harokat. Kecuali jenengan nek temen nek gelem usaha. Mengani kadang ana wong kan rumah tangga, padahal rumah tangga miskin tapi kecukupan. Tapi uripe tenang, ayem, tentrem, krana nang ono barokah. Alasane apa jenengan telisik? Lak wong sing duwe rumah tangga wong teman-teman. Tur wong sing gelem usaha gak putus asa. Senajan to ketika nyambut gawe hasilnya mek iki, tapi wong temen yo usaha. Gusti Allah dhewe barokah. Makane tenang rumah tangga. Uripe yo enak, padahal yo ing dalam ekonomi ini gak koyo liyane. Tapi tenang, tapi enak uripe, iso menikmati hidup. Yo krana niku Gusti Allah ndele barokah. Lah kepengin didele Gusti Allah barokah, catatan iki niku al jiddu wal harokat, temen usaha. Soalnya barokah gak ada nih Gusti Allah. Jenengan nek dikei barokah pasti enak. Tapi jenengan umpama duwe apa-apa nek gak barokah gak enak, mesti gak enak. Nek kan barokah, masih duwemu omong akeh gak tenang atimu. Sumpah pikiranmu. Nek gak barokah ngoten. Masih ampune jenengan kata nek boten barokah, yo gak manfaat. Wae kok wong duwe ilmu tapi ora manfaat iki. Karena boten barokah. Barokah itu menentukan manfaat dia. Nek barokah pasti ini manfaat. Walau ingkang kamuliakan kula waos niki, soal ini bisa jenenge magrib tambah sakat sing ana maca kitab. Bismillahirrahmanirrahim. Ubudullah. Niki mriku nggih sing nyemak kan teku hari terakhir niku. Ubudullah ka'annaka tarahu. Ubud ibadahu sapa sira Allah ing Allah. Ka'annaka kaya-kaya setungguhne sira iku tarahu. Ningali sapa sira ing Allah. Iki tata krama jenenge. Halo? Pintu tepangi sing pundi? 100 maju ya. Nah, soalnya niku teko lali nang mriku ae. 100. Oh, niki. Utuh niki. Bismillahirrahmanirrahim. Utu kula waos mati soal niku klindu sanjane. Utu aweo sapa sira kabeh. Aweo ayunakum ing mripat sira kabeh. Khotoha ing bagiane mripat minal ibadati saking ibadah. Jadi kula jenengan sedaya niki lak gak ada mripat sih nggih. Ya senajan to nek wong uta iku duwe mripat tapi mripate gak fungsi. Tapi setidaknya itu jek ana basirah mata hati. Tapi mata hati ini picet ta boten ya apa munggo. Soale kadang ana wong sakjane menungso iku mripate ana loro, mripat dhahir lan mripat batin. Tapi kadang iku sing kata itu tidak bisa memanfaatkan mripate iku mang. Akeh-akeh menungso iku gak iso manfaatno nek duwe mripat. Malah sing kata iku menungso iku duwe mripat iki digawe nglakoni dosa sing kata, nguasi maksiat nguasi syahwat-syahwat saweneng. Tapi nek digawe nguasi Quran langsung orang mripate dhewe paham pisan. Iku tak berarti gak iso memanfaatkan pribadi sih. Iku mripat dhahir ta sih ana omane mripat batin. Mripat batin jenenge basira. Nek mripat dhahir jenenge basor. Basor niku jenenge mripat dhahir. Nek mripat batin jenenge basira. Lah mripat batin iki jarang ana wong sing iso buka. Ketika mripat batin ini kebuka, itu jenenge kasafat. Iku awal-awalnya jenengan berarti ditakdir dadi wong apik.
Awal-awalin jenengan mungkin ide ambil Gusti Allah sehingga sampai nek wis mukasafah iso sampai makrifatullah. Soalnya mripate mata hati ini terbuka. Lah wong sing iso buka mata hati ini rada angel, rada loko. Padahal sini duwe gawane ku duwe mata hati. Tapi mata hati ini jenengan fungsi tak boten. Ya tergantung sing duwe iku mang. Kaya dene jenengan duwe mata dhahir iso nguasi berarti berfungsi. Jelas nek nguasi jelas berarti normal, ngoten. Nek duwe mripat tapi mripate gak ketok digawe nyawang apa-apa berarti kan ya pijak ngene sih. Utawa boten ketinggalan muta ngoten mawon kan. Ini jelas mripate jenengan enten kali sampean ngasah karo-karone. Sampean manfaatno kali-kaline. Lah salah satu nih kados dawuh niki kutu ainakum khattaha minal ibadah. Manfaatno mripatmu digawe nglakoni ibadah. Amma dalu utawi ningali fil mushafi ing dalem mushaf. Rupane kan nandheng ningali. Rupane salah satu nih ibadah ya. Rupane kan nandheng ningali fil mushafi ing dalem mushaf. Mushaf niku nggih Al-Qur'an niku. Iku diarani mushaf. Iku ganjaran, soalnya itu termasuk ibadah. Nguasi tok, durung maca. Sampeyan nguasi tok, nguasi mushaf. Mushaf gitu tuh HP sing jerone ana Qur'ane. Soalnya nek HP jerone ana Qur'ane, ganjarane beda kok. Sampeyan nguasi HP, boten nguasi Qur'ane, iku tak sik khilaf. Cara HP, nek jerone HP ana Qur'ane, tulisan Qur'an. Ambil jenengan langsung nguasi nang Al-Qur'an. Iku ganjarannya akan langsung nguasi nang Al-Qur'an nang mushaf. Nguasi tok iku lho ganjaran. Nah iku perintah, salah satu perintah nek duwe mripat manfaatno digawe nglakoni ibadah. Salah satu nih timbangane gak apa-apa nguasi Qur'an. Ganjaran tenan. Lha iku nek jenengan gelem istiqomah nguasi Qur'an, suwe-suwe gak mungkin nek diwasi tok, suwe-suwe lek pengen maca sih. Moco ganjarannya tambah akeh maneh. Apa maneh iso istiqomah. Wis pertama yang nguasi Quran dhisik ngono. Nguasi, nek suwe nguasi kan suwe ketemu moco. Moco ganjarane ono maneh. Nambah maneh ganjarane gelem moco. Pertama memanfaatkan mripate sik digawe nguasi mushaf. Jadi makane digawe nguasi HP gak metu ganjarane. Malah nek ketok sing muda-muda itu tambah dosa tambah ngoten. Kan eman-eman mending digawe nguasi Quran ganjaran. Nguasi tok ora gak apa-apa. Wis ganjaran, wis ibadah tenan. Apa maneh nek jenengan gelem maca, apa maneh jenengan gelem mikir-mikir nang jero Quran gelem ngamalno tambah kuwatan niku. Iku jin mripat iki, pokoke jelas seluruh anggota tubuh iki duwe potensi menambah pahala. Ya duwe potensi menambah dosa. Tergantung kula jenengan sedaya iso manfaatno ta mboten. Lah iki perintah masalah mripat manfaatno digawe ibadah, salah satune nguasi mushaf. Wa tafakkur lan mikir-mikir, salah satune maneh fihi ing dalem mushaf. Nek iso nek nguasi mushaf aja diwasi tok pikiran. Iki durung maca iki. Dadi wis diwasi tulisane angen-angenan. Lha iku manfaate kathah. Anane ulama, anane Kanjeng Nabi perintah sampai ngoten iki kan hadis Kanjeng Nabi kan perintah Kanjeng Nabi. Ya didukung ngambek ulama-ulama. Perintahmu gak mungkin Kanjeng Nabi perintah iku nek gak ono manfaate nang mati boten mungkin, pasti manfaat. Sampe teliti lah pasti manfaat. Pertama wasno dhisik. Nek wis nguasno pikir angen-angen. Iku salah satu niku ndadekno uteke dadi cerdas, gak lalian ngoten. Nek gelem mikir sing tulisan ing nang jerone mushaf. Lah niku modale husnudzon. Cukup dengan modal husnudzon. Gak kudu sampean paham tafsire mboten. Oh nggih. Dadi sing penting husnudzon ketika nguasi. Wal itibaru indah ajaibihi niku sing terakhir. Lan digawe tetembungan pepeling ketika nguasi Al-Qur'an. Para ingkang kawula muliaken kanten niki wekdal nggih sampun maghrib. Mula sampun niku mulai awal ngantos akhir kula nyuwun ngipun pangapunten ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma akhrijna min dhulmatil fahmi wa aqimna min nuril fahmi wa ftah alaina bi ma'rifatil ilmi wa hasin akhlaqna bil hilmi wa sahhil lana abwaaba fadlik wa anshur alaina min khazaini bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa baraka wa sallam bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.